Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Fala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rawuh jamaah salat maghrib wonten Masjid Al-Ikhlas ingkang minulya, monggo kula panjenengan mlajengaken maos kitab Wasiatul Mustafa karya Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Mugi-mugi kanthi maos kula panjenengan tansah dipun tambahi ilmu kang manfaat, ilmu kang barokah, maslahah fid dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi shadaqati. Qala alaihi salatu wassalam, ya Ali, inna awliya Allahi lam yanalu sa'ata rahmatillahi wa ridwanihi bi kasratil ibadati, walakin naluha bi sakhawatin nafsi wal istihanati fid dunya. Iki dawuhipun Kanjeng Nabi dhateng Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, bilih ingkang atosipun Hu Ali, satemene wali-waline Allah Ta'ala ora merkoleh kajembaran welas asih Gusti Allah Ta'ala lan ridhone Gusti Allah Ta'ala kelawan akeh ibadah, ananging padha merkoleh welas asih Allah Ta'ala lan ridhone Allah Ta'ala kanthi lumane ati lan kanthi ngremehne dunya. Niki dawuhipun Kanjeng Nabi dhateng Sayyidina Ali ngiwataken dhateng sedaya umat bilih di antara ciri khas utawi keistimewaan waliullah, istimewane para kekasih Gusti Allah, para waline Gusti Allah punika boten saking ketinggal ahli ibadah, boten saking ketinggal sregep ketok rajin ibadah, ananging saking atine. Niki wonten intine teng ati. Atine terus pundi? Atine punika ingkang loman, bisa khawati nafsi. Loman atine juga loman jiwane, nafsune. Dadi lahir batin niku loman. Boten enten rasa eman-eman kalian dunya. Nah niki boten mesti niki kangge napa khusus kiai, napa khusus wong sing terkenal sing santrine akeh, boten. Boten ngoten. Niki kula jenengan saged niru. Niru. Kraten napa to? Waline Gusti Allah niku boten ketara. Boten saged ditengeri kelawan kelihatan nyata. Boten saged ditingali kanthi kegiatan-kegiatan sing nyata. Jenengan bayangne wali Allah niku napa terus wong niki sregep ahli ibadah terus ketinggal santri kathah, boten. Boten mergo niku ternyata. Ini dawuh Kanjeng Nabi niki. Boten mergo kathah santrine boten. Boten mergo terus pinter iso duwe kelebihan sing canggih sing macem-macem, iso nyulap wong dadi padha ngoten. Apa wong terus pinter ketone dhuwit, mari salat terus duwite metu kok sajadah, muncul dhewe duwite. Boten mesti ngoten niku, boten saking Kanjeng Nabi memandang wali Gusti Allah niku boten segi karomah utawi kelebihane, tapi dari sisi atine. Ya atine boten nek dititeni jaba. Balik malih kula jenengan piyambak, ati niki sampun diwastani loman apa dereng. Nggih, menalikane contone ngeten, contoh suatu contoh kula jenengan gadah sebenarnya gadah bondo lah, ada arto, contohnya paling enak ada arto. Harta kula jenengan iki jumlahnya jutaan, oleh saka hasil panen, napa oleh saka hasil bisnis dagang, napa liya-liyane ngoten nggih. Lah wis dilumpuk-lumpukne kathah, wis numpuk 10 juta semono. Kan kathah cara kampung. Nanti kula 10 juta nggih pun era-era kathah. Sewengi ra kawan. Nah, asal duit sak wonten kathahe niku wae. Terus disimpen teng jero lemari cek dilebokne kotak kayu, dikancing bisa. Jero kotak kayu itu enten dompet, jero dompet itu nek nyimpen. Wis rapi plimpen wonten niku nek nyimpen, dikancing, lemarine dikancing gitu. Dilebokne kamar-kamar dikancing bisa. Lah, dilalah lah kok kelong sih. Isine lah kok kelong. Isine kelong, asale 10 juta utuh lah kok barek 6 juta, kok barek 7 juta. Kelong berapa juta? Beh, ya apa ini? Niki reaksine ati kula jenengan terus pundi? Niki sing membedakan antara atine wali karo wali Allah, wali murid itu niki. Nek wali murid ya langsung, ah, piye to iki, iso-iso barang gitu. Itu ilang iso-iso barang. Niku nek waline wali murid. Tapi nek atine ati wali Allah, wali Gusti Allah, iki benten. Nek ati sing muncul iku atine Gusti Allah, ati wali Gusti Allah nggih. Sing muncul langsung alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Allah, kan termasuk syukur kan. Nek musibah gitu ini malah syukur. Ini satu contoh wali Allah ingkang ati loman itu juga betul gampang merasa kehilangan. Nggih, malah alhamdulillah ya Allah. Nggih. Dan apa kok syukur? Karena sedaya niku kagungane Gusti Allah. Sejatine bondo donya niku wau titipan saking Gusti Allah. Nek menyadari niku titipan saking Gusti Allah, dipundhut sing gadah nggih mboten kecewa, nggih mboten getun, mboten gersula. Ngoten. Ibaratnya ngeten, atine wali itu ibaratnya jenenge kados dene tukang parkir. Tukang parkir. Jadi tidak merasa memiliki, meskipun apa yang dititipkan padanya itu banyak sekali, tidak merasa memiliki, tapi merasa dititipi dan dijaga, harus menjaganya. Nah, tukang parkir apa tuh? Pokoknya tukang parkir teng mall, teng mobil, udah mobil, teng Mercy, dan Alphard, Pajero, dan Innova, macam-macam mobil kuat. Nah, terus sebagai tukang parkir tanggung jawab itu sendiri. Kan tanggung jawab supaya menjaga itu mobil sing mewah-mewah dijogo, ampun ngantos dicolong maling. Iya. Iya. Tapi nalikane wis rampung acarane, terus sing gadah mobil-mobil mewah itu mundut gitu, mundut kendaraane dipundut, terus padha medal, medal, medal ke mall, medal, medal acarane. Terus di perasaan tukang parkir? Ya syukur, alhamdulillah acaranya wis mari. Ya aku udah kegiatan liyane. Kan ngoten tukang parkir. Mobilnya udah padha mulih ya tenang malah. Mobilnya udah padha mulih, sing dititipne lho dijupuk sing duwe mboten gelo, mboten kecewa, mboten merasa memiliki. Niku artinya wali. Ibaratnya tukang parkir. Sehingga cara tukang parkir itu atine dipraktekne nang ngene kula jenengan nalikane enten titipan bondo donya niku wau, insyaallah ya sakhawatin nafsi. Insyaallah niku golongan waliullah. Mboten merasa kehilangan blas. Nggih. Lah, enten ing kula jenengan iki merasa kehilangan, terus getun, terus mangkel, terus pegel. Ngoten niku perkara apa? Merasa memiliki. Mau dasare tukang parkir dititipi kok mobil dijaluk sing duwe kok gersula. Mobil sing dijaluk, mobil-mobil dititipne kok dijikuk sing duwe kok gersula, kok sambat-sambat, mulai muri-muri kok karepe. Barang titipan. Ngoten iki. Ini satu contoh cara membuat kesadaran hati kula jenengan bahwa sejatine napa ingkang jenengan kumpulaken iki niku namung titipan amanah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita menerimanya, ketika kita memegangnya, kita harus menjaga. dengan sebaik mungkin, memanfaatkan sebaik mungkin. Jadi sing umpamane diperintah suatu di Gusti Allah dikerjakan, itu nih apa tujuannya dipraktekin kang sing samestine, di zakat, di sedekah anak yatim, zakat teng fakir miskin, dan sebagainya. Terus yang lain untuk kebutuhan keluarga, kebutuhan pribadi, saat cukupe kangge kebutuhan hidup, mboten kangge gaya hidup. Enten niku. Nek kangge gaya hidup yo mboten enten telase, yo sak kata-katanya sing kurang ngono. Tapi nek kangge kebutuhan hidup bisa cukupe, sekiranya kangge uripe mangan dinane utawa sandang pangane papan omahe cukup, sampun, tidak terlalu bermewah-mewahan, tidak terlalu berfoya-foya. Itu namanya amanah. Ini mempraktekkan amanah, menjaga amanah dengan sebaik mungkin. Maksudnya tadi gunanya bondo dunia niku wau sesuai kebutuhan hidup, bukan untuk memenuhi gaya hidup. Nah, ini nanti yang sing merasa kehilangan, terus kecewa, terus muring-muring, emosi, dan sebagainya, berarti nopo sing dicekel niku wau, titipan niku wau, dia merasa memiliki. Nah, sing merasa memiliki akhirnya ya abot. Bener nggih, abot. Rasane cara Gusti Allah, cara nyawang kuwi iki diguyu cara manusa. Apa iku kok sambat-sambat ae, kok ngresula ae. Ya, padahal kan yo bondo donya wekku. Jaluk ganti yo kene. Kok malah merasa duweni. Jadi dipai ganti kan Gusti Allah. Inilah satu contoh apa? Nah, boten eman-eman kalih bondo donya ingkang dititipne Gusti Allah dhateng kula jenengan. Ya, jenis kudu disedekahne, sedekahne cul. Yen kudu dizakat, zakatne cul. Boten ngandoli, boten gegem. Itu adalah napa, cerminan atine waline Gusti Allah. Lajeng malih wal istihanati bid dunya, yang ingkang meremehkan dunia. Di balik itu urusan dunia itu mboten terlalu diburu-buru. Sekedar kebutuhan. Nih, balik malih sami keterangan wau. Sekedar kebutuhan. Dunia ini hanya sebagai perantara. Karena kan dawuh satu kali pun hadis, dunia mazra'atul akhirah. Dunia itu ibaratnya tak ladang akhirat. Tinggunane dunya niki kangge tujuan akhirat, nggih sangune akhirat. Terus kula jenengan gunane napa kemawon urusan dunia niki gunakan untuk hal-hal sing maslahat, hal-hal sing bagus, sing manfaatnya saged dipundhut, saged diunduh benjang wonten akhirat. Contoh, misal kalau jenengan iki enten atau niku wau enten damel pilihan, jenengan iki damel tumbas pakaian sing mahal, pakaian sing bergaya modis, padahal yang omah isih ana, ning lemari isih apik, napa damel tumbas mukena, damel tumbas sajadah di fasilitas ibadah. Nah, pilihannya tentu dipilih. Nalikane wonten ati iki milih kangge tumbas fasilitas ibadah, milih tumbas sarung apa baju takwa, pokoke nggih alat ibadah. Niki berarti kula jenengan tumuju dunya ini digunakan kangge sangu akhirat. Niki sing bakal besok damel diunduh wonten akhirat. Tapi nek hanya sebatas untuk bergaya, nuruti gaya hidup dunia, sangka oleh dunya niku wau, oh berarti mboten balik teng akhirat. Di benjing teng akhirat mboten saged diunduh. Ini napa kemawon niku wis urusan napa mawon, kegiatan-kegiatan kula jenengan, misal enten pilihan antarane apa iki khataman Quran, apa iki kangge lesehan. Paham ya lesehan? Ya, lesehan iki jenis karaokean, ya, apa foya-foya niku. Iya, apa iki? Iki dikirim donga nang leluhur apa kangge lesehan, apa kangge karaokean. Nyawer. Lha ngoten iki justru kan dipikir-pikir balike ke pundi. Ketika mau jaman jenengan damel nyawer, damel lesian, damel acara-acara foya-foya ngoten niku, urusane balik teng akhirat mboten kira-kira. Pokoknya kira-kira bicara teng akhirat itu catatan amal ugi ganjarannya gede, mergo mari nyawer biduan. Nyawer biduan 1 juta, terus mau balik engko 1 miliar. 1 miliar nang akhirat ganjaran gede, mau nyawer. Enten mboten kira-kira? Nggih mboten mungkin ya. Mergo urusan dunya nggih foya-foya. Nah, terus balik malih mau nggih contoh pikiran duit 1 juta, ya acara apa iki, ya iki selamatan ya. Selamatan dikirim donga, ya tumpeng tersebut dikirim donga kate kae maca Yasin, nang wong tuane dhewe sing sedo. Lah, kira-kira padha-padha 1 jutane, sing sitok iki nyawer, sing sitok iki kirim donga nang wong tuwa sing sedo. Iki dadi akhirat sing sae pundi? Nah, namine mazraatul akhirat. Namine ladang akhirat. Mana ladang akhiratnya ini ngoten. Antara damel kirim donga napa damel foya-foya. Ya, ini harus jadi pertimbangan kalau jenengan. Nah, ini kalau jangan milih sing damel akhirat, damel kirim donga nang wong tuwa. Wah, bagus nih. Wah, kalian bijak yang duit akhirat gede tenan. Nggih, gede tenan. Nggih sayangnya ngeten lho, kok kathah sing mboten memahami ngeten iki, kok kathah sing mboten purun nglampahi ngeten iki, luwih penting nih bali besok akhirat daripada urusan dunia ini. Kenapa kok tidak begitu kebanyakan manusia? Ya karena diantaranya nopo, ganjaran itu mboten ketinggal moto. Ganjaran mboten nyoto, mboten ketok moto. Mboten kerasa langsung teng awak. Nggih, kalau jenengan bapaknya nggih, maghrib mboten iki mari salat jamaah. Wis wasul teng griya kan oleh ganjaran, mari jamaah maghrib masuk di masjid teng griya oleh ganjaran. Terus enten sing modele mboten teng masjid, maghrib leye-leye ning omah, terus TV apa dolan HP. Nah, antaranya sing mari maghribe digi delok HP, maghribe digi dolanan, delok TV, karo sing antarane maghrib digi jamaah, mulai-mulai nang omah, padha-padha ning omahe, iki kira-kira ngrasane beda lho. Mboten bedane cara Jawa, cara lahiriah sami mawon. Sing asale wong irunge pesek, mari mulai wong jamaah masjid ya pancen pesek. Sing mari yo ke masjid iku jamaah suwe, ono ceritane suwe. Nah, mulai-mulai nang griya ya pancen mawon sing kulite ireng kok ireng. Ratus wae kuning putih mboten. Itu satu contoh penjelasan namanya ganjaran kali dosa mboten ketinggal. Coba kami ganjaran kali dosa mboten ketinggal nyoto. Wah, iki menungso iki yo ajri luwih pentinge ganjaran daripada dosa. Luwih pentinge amal soleh daripada maksiat. Iya. Ini Nah, terus zaman sekarang nanti, enten zaman Nabi Adam. Zaman Nabi Adam itu biyen sedaya putra putri niku ingkang manut ngamal napa mawon iku mesti ketinggalan kulite. Kulite ini enten tandone. Nggih. Ten kulite awak enten tandone. Seumpama mantun ngaplok dulure, mantun maido rokokne, miso-miso nang dulure, ini langsung cangkeme ku ireng. Cangkeme tompel ireng, tompel leden. Oh, ireng. Jadi ketara, makane dosa kan ketara ireng ngoten. Nang mulute. Nek sing salah tangane nang ngaplok tangane sing ireng. Makane iku muncul tandha sing maksiat. Umpamane mari sedekah tangane nggih sedekah wong liya nang dulure. Ya langsung tangane bersinar pada putih, adem. Ngoten. Zaman Nabi Adam ngoten itu muncul. Jadi langsung ketara hasilnya enten. Ya seneng ngoten niku, seneng. Nah, niku. Jadi jelas. Wah, kancane ro dulure ngerti, wah, bapak iku lambene oh ireng. Wah, iki jelasnya mari maksiat iki. Mari misuh, mari ngrasani konangan. Zaman Nabi Adam wonten konangan. Wong sedekah niku nggih. Ada contohnya putranya Nabi Adam asline Habil kalih Qabil niku. Sing Habil niku peternak, sing Qabil niku petani. Dan niku kalih Nabi Adam diperintah, "Ayo pada sedekah, pada zakat." Zakat itu sinten? Mboten teng zakat tenggene dulure yang padha sugih kabeh. Tuan tanah kabeh. Wong teng bumi sampeyan biyen ini dinggeni Nabi Adam putra putra tok, boten enten liyane. Jadi ini sugih kabeh, zakat itu sinten? Mboten teng dulure, boten. Boten enten sebab miskin, sugih kabeh. Terus pundi carane? Sedekah direk teng lapangan. Carane sedekah direk teng lapangan. Mungkin nek sedekah iku diterima, panganan utawa hewan ternak apa itu nggih, nalikan itu diterima, sedekah diterima, zakate langsung wujud asap putih bus ngoten niku langsung munggah ke swarga. Langsung munggah ke swarga. Niku ceritane Habil niku putra Nabi Adam kan asmane Habil kan peternak kambing. Kambing sing gede dipilihne, sing mati, sing lemu ngoten niku dideleh teng lapangan, diniati zakat, diniati sedekah sebagai kewajiban kangge sing gadah harta. Dari teng lapangan langsung bus beluk putih, kambingnya mau hilang. Ketemu di perut malaikat, di perut munggah surga. Berarti kambing itu bakal besok diunduh di surga, diunduh di akhirat, jadi ganjaran gede. Langsung gol. Dan sing Qabil, sing petani, diperintah oleh bapake kan zakat arti hasil panene, lah kok pilih hasil panen sing elek-elek. Wah, ngetone gabah, gabah sing apik, sing mentes-mentes, lah kok kulene sing gabu-gabu. Kayak jagung, jagung sing riti-riti sing apik, lah kok malah golek jagung sing bugang-bugang. Jagungnya sing elek-elek. Dan itu derek ditumpuk teng lapangan, mboten ngebus-ngebus, mboten muncul asap blas, malah gosong. Wujudnya malah jadi tanaman sing gosong, gabahe gabah gosong. Napa jagung jagung gosong. Wujudnya ngoten, langsung ketara, diterima nggih ketok keangkat teng langit utawa malaikat, mboten diterima digosok teng mriku, pancet teng bumi. Keadaane gosong. Lah, itu lho napa maksudnya? Ini maksudnya zaman Nabi Adam itu ketara. Sing pengen maksiat atau pengen ibadah taat, dia langsung enten hasilnya. Ganjaran ketok nih gambarane, dosa itu ketinggalan gambaran. Ini zaman Nabi Adam. Nah, saat ini zaman Nabi Muhammad SAW, kalau jenengan boten diketinggalaken. Wah, cara diketinggalan saya ya. Soalnya enten wong mari ngapa koncone, ora usah digoleki CCTV. Ora usah golek tukang sote kok iki barang bukti kok. Nah, tinggal tangannya sih. Nggih ngapono ireng tok. Supaya nek saiki paling enten ngoten niku sing wali lakone apik, tangane mencorong, apa awake mencorong, badan. Wow, kita di pameran sowan ya, kali jamaah sholat masjid langsung putih, sing kulite ireng dadi kuning, dadi glowing, wes ora payu skincare. Kira ada body udah payu, skincare udah payu. Ini cukup di jamaah kuning lah, kulitnya bening. Ini kan kita kaki cara saat ini ditinggal. Itu lah putih ditinggal. Dan terus dari ajaran itu sendiri, nek zaman Kanjeng Muhammad niki dosa kali ganjaran itu diwujud ning atine piyambak yang piyambak. Jadi menawi mantun nglampahi ibadah sing diterima Gusti Allah Taala, niki teng ati rasane tentrem. Ngoten. Teng ati rasane tentrem, teng ati niku tenang, nggih, tentrem, boten enten beban. Rasane niku damai. Niku kangge tiyang sing nglampahi taat ibadah tur diterima Gusti Allah. Sawangsule menawi niku kok kesalahan sing dilampahi, maksiat sing dilampahi, niku teng ati niku rasane susah. Ning muncul teng ati niku mboten penak, teng ati mboten tenang. Teng ati sing sumpek, sing ruwet, sing gak penak, sembarang pikiran gak karuan, kacau semua. Oh, berarti kan dosa sing dilakoni. Ya, ngoten nggih. Jadi nek niteni kalau jenengan iki asal ganjaran apa kena dosa iki teng atine piyambak piyambak. Dan bahkan teng ati niku umpamane saged diteropong lho, umpamane saged diteropong. Ini dari Kanjeng Nabi, umpama kena diteropong teng ati iki ketika melaksanakan dosa, mantun nglakoni dosa, enten demi ireng. Teng ati iki enten demi cenil ireng. Oh, dosa maneh cenil maneh, ireng maneh. Oh, dosa maneh cenil ireng maneh. Jadi cenil-cenil cenil-cenil akeh teng ati umpamane dosa-dosa terus dilakoni. Tapi nek dosa niku ngoten ditobati, nggih, ditobati, astagfirullahaladzim, ya Allah, ampun Gusti, ya Allah, kula ampun, ampun. Kula ajis sesuk panjenengan Gusti, kula ampun Gusti. Terus istighfar terus jalan ampunan terus, ya sing cendil-cendil cenul ireng wau berubah ganti bersih, berubah ganti putih. Nah, ada. Ya, niku lah sing nyebabne teng ati niku akhire sumpek, ruwet, niku mari nglakoni dosa enten sumpeke ruwete teng ati. Boleh niku mergo digambar teng ati enten cendile enten apa? Demi-demi ireng. Nek mboten ditobati, mboten diistighfari, pancet masih ireng, akhirnya gak kendali nyebabne apa? Nyebabne sumpek, nyebabne ruwet. Tur maneh ati nek terus-terusan ireng, ati terus-terusan peteng, akhirnya mboten ngertos pundi sing salah, pundi sing bener. Nah, ini lho berarti. Jadi yang sing seneng duniawi, waduh ya nopo, ditambah nemen irenge, jelas ya. Nah, niku bukti nek atine wali Allah niku ati sing remene dunya, kehilangan dunya iki mboten kabotan, mboten gresula, ketekanan dunya iki mboten bangga, mboten sombong. Ketekanan dunya malah suatu amanah sing kudu dilaksanakan sak apik-apike. Contohnya kados dene Nabi Sulaiman ngoten niku. Napa penak-penakan Nabi Sulaiman sugih. Niku tanggungan niku Nabi Sulaiman diparingi sugih, waduh ya berat kudu nanggung wong sak negara ini kudu ditanggung apa kehidupane, pekerjaan dan sebagainya, jadi rojo bisa. Terus Nabi Ibrahim ngoten, Nabi Ibrahim diparingi kecukupan itu turah-turah segini. Bendinten Nabi Ibrahim beleh wedhus. Bendinten beleh kambing, beleh sapi, enggak ngoten. Napa kali ngedum nang tangga-tangga dulur-dulur sekitar griya itu mesti keduman daging. Itu merupakan apa? Tanggung jawab. Napa enten saiki kira-kira? Enten apa sing di wedhus akeh terus bendina oleh wedhus didumi tanggane. Jarang nggih. Ini kalau gara-gara nek medhite kuwi akhirnya atine peteng terus ora trimo cendil-cendil utawa demi-demi ireng. Lha iku dremok-dremok ireng-ireng ning atine. Akhirnya boten roh isi bener iki salah. Itulah penyebabnya. Sehingga atine para wali niku padang, jasa padang, jinglang, bersinar, bercahaya. Kenapa? Karena terbebas dari dosa-dosa yang terus menumpuk. Apa berarti boten nate salah? Ini tetap nate menungso. Tapi sebutannya waliullah itu mahfud. Waliullah itu terjaga dari kemaksiatan yang berlarut-larut. Ya tetap nate melakukan salah, tetap nate. Tapi salah itu tidak disengaja, tidak direncanakan. Dan seumpama yang melakukan salah dosa langsung dan segera taubat. Niku, nang taubat, betul terus dijual jane. Mergo ati ini terasa sumpek. Ibaratnya baju putih. Panjenengan bajune putih, awak putih, baju putih. Enten demi cilik nek sak telek cecek demok nyeblok teng lengan. Kira-kira tenang mboten? Mboten tenang, kudu rambut putih. Enten demi sak cengil cilik. Sak telek napa cecek wis. Kuwi sinyal klambi sing putih enek sadene rusuh. Kuwi sih. Nggih ngoten niku atine wali Allah ngoten niku. Akhirnya apa? Ya diresiki, diubah. Ubah itu apa? Ubah itu istighfar. Sing kata istighfar, astagfirullah, astagfirullah terus. Para wali Allah kata-kata maca istighfar, karena napa? Berarti nalikane wonten sedikit kesalahan itu langsung kroso sehingga terus diubah, ubah damel istighfar. Nah, ini resep kalau jenengan sami. Nalikane wonten kesalahan ampun diingu. Kesalahannya ujian ini sampai berlalu-lalu, sampai beberapa hari, sampai beberapa tahun mboten ditobati, itu tambah temen akhirnya dermonya ireng, tambah temen, tambah jalan nanti di tengah ati, tambah peteng, tambah meripat gitu ya, menular petengnya bisa bodoh. Nah, akhirnya boten ngerti di sini roki, di sini kotoran, di sini tape, di sini tletong, bedanya pangan kabeh di hal di haram dipangan kabeh. Iku goro-goro awal mulane saking ati sing remehne, sing ngejarne kesalahan-kesalahan ingkang kula jenengan lampahi, kudune ndang ditobati. Nggih, mekaten suatu gambaran bahwa atine para wali Allah niku tansah bersih, tansah bening, tansah padang sinari nur sing Allah Subhanahu wa taala. Krana napa? Krana amal atine niku berupa kawula ingkang boten merjulet urusan duniawi. Duniawi hanya sebatas masalah akhirat. Duniawi digunakan sebagai ladang akhirat, sebagai sangune kangge wisangan akhirat. Boten kangge foya-foya, apalagi menuruti gaya hidup. Mugi-mugi kula panjenengan saged nglampahi, saged memahami lan nglampahi napa amal-amal sae, ati yang sae punika nanti boten para wali Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.